Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil billahi ta'ala rabbi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikh masyayikhina wal man istamana isa'ana khususan Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asy'ari wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Yasnani wa khususan Syekhina Mursyidina wa merabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Mar bin Dawab bin Yahya Atallahu umrahu fi sihah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Sayyid Yazar Kitab An-Naswa'id Dunya wal Kitab Fadlul Qarib Al-Wujud Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakati fi darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal mustahabbi salat tasbih. Qala yang dikasihkan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li ammihi marang pamane kanjeng Nabi rupane Abbas radhiyallahu anhu. Hina allama ing dalam mangsane ngulang sinten Nabi huwa ing iya ing salat tasbih. Salli salata sampean ha ing salat tasbih fi kulli yaumin au fi kulli jum'atin au fi kulli syahrin utawa ing dalam saben-saben saulan au fi kulli sanatin utawa ing dalam saben setahun au fil umri utawa ing dalam sekali seumur hidup marata ing dalam saambalan al hadis ay inqra'il haditsan bukan wala ngendika sinten ba'dul ulama rahmatullah alaihi wa dhi utai iki salat tasbih as-salatu iku salat wa dhi salatu utai iki salat tasbih mujarrabatun iku kang den mandheaken lingkal doailah hawaiji krana ketekanan pira-pira hajat al muhimmatu kang penting wa qala ndika sinten panggon sebagian ulama idza shallaita taqala salat sira laila ing dalem wektu wengi kana mangka ana awa allazi perkara yang megang sayukja apa allazi an tusalliya iku yen to salat sira bitaharrumain kelawan takbiratul ihram ping pindho wa tasyahhudain lan tasyahud dua kali wa taslimatain lan dua kali salam ra'atain rakaat ba'da rakaatain ing sawise dua rakaat wa in shallaina min salat sira nara ing dalam wektu rena kapitar min manglawan takbiratul ihram wa idin kang siji wa tasyahudin wa idin lan tasyahud kang siji arba rakaat lawan patang rakaat jumlatan tegese sak jumlah wahidane kang siji termasuk setengah saking perkara sing disunahno yaiku nglakoni salat tasbih. Salat tasbih iku ana 4 rakaat. Lan teman-teman wis tumeka hadis kelawan nerangno keutamaane salat tasbih. Sak temene wong sing nglakoni salat tasbih mangka Gusti Allah ngapura marang wong kuwi mau dosa-dosa sing wis terdahulu utawa sing kari-kari ngendikane Kanjeng Nabi
marang pamane rupane Abbas radhiyallahu an. Nalikane Kanjeng Nabi ngucal pamane ngajari tentang salat tasbih. Pamane didhawuhi dening Kanjeng Nabi. Salat panjenengan salat tasbih maksudnya setiap hari utawa nek ora iso setiap hari ya setiap seminggu pada saat hari Jumat itu utawa nek ora iso setiap 1 bulan sekali utawa nek ora iso meneh setahun sekali minimal utawa minimal-minimale nek ora iso setahun ya sekali seumur hidup al hadis. Ngendikane sebagian ulama rahmatullah alaihim wa hadhihi sholatu mujarrabatun li qada'il hawaij al muhimmati. Ngendikane sebagian ulama salat tasbih iku dilakukan ketika hendak salat tasbih iku wis mujarrabah utawa mandi krana kanggo ketekanan pira-pira hajat. Terus ngendikane malih para ulama sebagian idza shallaita lailan kana alladzi yanbaghi an tusalliya bi taharrumaini wa tasyahhudaini wa taslimaini rak'ataini ba'da rak'atain. Ngendikane sebagian ulama, ketika kalian seseorang yang melakukan salat tasbih pada malam hari, maka tata cara pelaksanaan salat tasbih tersebut alangkah baiknya dilakukan 2 kali takbiratul ihram, 2 kali tasyahud, 2 kali salam. Rakaatain ba'da rakaatain. Maksudnya 4 rakaat salat tasbih itu dilakukan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Terus wa in shallaita naharan fa bi taharrumin wahidin wa tasyahudin wahidin arba'a rakaatin jumlatan wahidatan. Terus ketika salat tasbih dilakukan pada siang hari, maka sebaiknya dilakukan dengan 1 kali salam, 1 kali tasyahud, bahkan 1 kali takbiratul ihram. Jadi sekali takbiratul ihram iku langsung 4 rakaat, gak usah tasyahud awal, melainkan langsung 4 rakaat. Terus tasyahud akhir terus salam. Ngoten. Bedane berarti nek dilakukan pada siang hari iku sekali-sekali kabeh. Takbiratul ihram sekali, tasyahud sekali, salame sekali. Tapi nek dilakukan pada malam hari 4 rakaat itu dibagi 2 rakaat 2 rakaat. Ngoten. Wala kaifiyatan wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Balal musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa ada alaina min barakati fid darain amin. Wa tutfa'ulan tanfayarnu aba zakat ilal asnafi malam birat-birat golongan asamaniati kang ana walu alladhi na rupana wakah zakar kang wis nutur ing alladhina sinten Allah ta'ala fi kitabi dalam kitab Gusti Allah rupane Al-Qur'an al-aziz kang perkasa fi qauli ta'ala ing dalam Gusti Allah ta'ala innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa bisabil al-ayah. Sadaqallahu adzim. Fasal nerangna ijek nerangna tentang zakat. Zakat iku nalika dibayarna kudu dikekno antara 8 golongan
sing wis den sebutna dening Allah ing dalam Al-Qur'an. Sing pertama yaiku al-fakir. Yaiku alladzi la malalahu wala kasaba yang keumauan min hajati. Yang pertama yaitu zakat dikasihkan kepada orang fakir. Yaitu wong sing orang duwe harta, orang duwe pekerjaan sing bisa memenuhi kebutuhan. Ngoten niku jeneng fakir. Terus yang kedua yaitu wong miskin. Sapa sing dimaksud wong miskin? Yaitu man qadara ala malin au kasaba yang kullu min mamangkan min kifayati wala yafi. Kedua, zakat dikasihkan kepada orang miskin, yaitu seseorang yang mampu bekerja ya duwe harta dan tapi cara mana orang bisa mencukupi. Itu yang dimaksud miskin. Terus yang ketiga al-amil yaitu man istamalahul imam ala ahdis sudama. Yaitu amil wong sing cara mana wong sing ngurusi zakat sing disuruh karo imam sing dadi kangkanan imam sing melok ngurusi zakat sing membagikan zakat iku jeneng amil. Lah iku berhak untuk mendapatkan zakat fitrah. Terus yang ketiga al-mu'allafah qulubuhum. Iku ana dibagi tiga. Terus yang selanjutnya ar-riqab. Budak sing akad kitabah sing jamana budak mukatab sing akad kitabah sing maksudnya akad kitabah iku sah tenanan gak oleh nek akad kitabah sing fasidah. Nek fasidah berarti orang iso dikasihkan zakat. Terus selanjutnya al-gharim. Terus kemudian ana selanjutnya man yujadu minhum wa fi sabilillah wong sing ing dalem dalane Gusti Allah wala yuqsaru lan ora den batasi ala angkali katasen wis sithik min salah satu saking telu mingkul lisin fin saking saben-saben kelompok ilal amil kejaba amil wa khamsatun la yajuzu dafnuha. Anapun utahe wong lima la yajuzu iku ora wenang apa dafnuha nerima zakat. Iku ana 5. Sing pertama wong sing sugih bondo. Terus kemudian yang kedua wong sing
seorang budak. Terus yang ketiga Banu Hasyim karo Banu Muthalib. Terus yang keempat wong kafir. Maksudnya ini wong sing ora oleh ngekekno zakat maksudnya. Ana wong sugih bondo pekerjaan, ana budak, ana Banu Hasyim Banu Muthalib karo ana wong kafir. Iku ora oleh la yajuzu dafnuha ilaihim. Gak oleh ngekekno zakat kepada orang-orang tadi. Wa yajuzu dafnuha ilaihim bismi kaunihim wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.